sampean niku sedina minimal nggih paling mboten sak juz lah. Ila antakuna kejaba yen ta ana sapa sira ana iku junuban wong kang junub, kecuali lek sampean haid junub. Wala tadak lan aja ninggal sapa sira niki sing lanang, wala tadak lan aja ninggal sira hudurul jumati ing nekani salat Jumat. Hudurul jumati ing nekani salat Jumat. Coba lek saged niki jajal. Lek memang untuk hari Jumat niku sampan pulang jam 11 niku sampun pulang. Ya ndang-ndang mawon sampean siap-siap ganti baju muslim terus berangkat ke masjid. Ojo adzan masjid adzan sampean lagi budal. Bismillahirrahmanirrahim wal jamaati lan piro-piro jamaah wal aidaini lan salat riyaya loro. Wangdur lan ningalono sira kulama ing saben-saben perkara lam tardo kang ora rido sapa sira. Lam tardo kang ora rido sapa sira ayu kala ing yen den ucapake apa ma. Ayu kala ing yen den ucapake apa malaka kaduwe sira. Dadi sampean lek napa niku saumpami nggih diabani kasar utawa nyuwun sewu dipisui kok nesu kok pegel, sampean ya aja misuh ya aja nyeluk kasar. Dadi sekira teng mriku sampean kok gelo, ya aja sampean lakoni perkara sing dilakoni kanca sampean wau. Wa yusna'u lan den agawe apa ema bika kelawan sira latar dohu aja rida sapa sira ing mali ahadin maring wong suci. Wala tasna'uhu lan aja agawe sapa sira ing ma bihi kelawan ahad. Wa qala lan dawuh sinten Salman radhiyallahu taala anhu qultu matur sapa ingsun Salman, ya Rasulullah do Kanjeng Rasul, ma iku apa thawabu hadhil arba'ina utawi ganjarane iki 40 apane hadisan hadise. Ya Rasulullah, orang yang telah menghafal 40 hadis itu pahalanya apa saja? Qala dawuh sinten jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waladzi demi zat niki lho pahalanipun tiyang yang hafal 40 hadis sekaligus melakukan dari isi hadis tersebut. Waladzi demi zat ba'atsani kang ngutus sapa aladi ing ingsun bil haqqi kelawan hak. Nabian hale dadi nabi, innallaha ta'ala sak temene Allah ta'ala iku yasuruhu ngumpulake sinten Allah ing man sing apal 40 hadis kala wau. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat dikumpulake ma'al ambiyai sartane pira-pira nabi wal ulama lan pira-pira wong alim. Jadi sapa wonge sing hafal 40 hadis, besok Allah akan mengumpulkan orang tersebut bersama para nabi dan orang-orang alim. Waman utawi sapane wong iku ta'allama lamun belajar sapa man hadzil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise. Wa 'allamaha lan mulangake sapa eman ing hadis annasa ing menungso sapa wonge sing gelem belajar 40 hadis dan setelah itu mau mengajarkan kepada orang lain, kana mongko ana bismillahirrahmanirrahim, kana mongko ana apa ta'allum, kana mongko ana apa dzalika mengkono ta'allam iku khairun ta'allum iku khairun luwih bagus min ayyuta saking yen to den wehi sapa man
ad-dunya ing dunya wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem dunya waladhi demi zat bahasani kang ngutus sapa aladhi ing ingsun bil haqqi kelawan hak nabi ana ali dadi nabi manutawi sapane wong iku hafidho lamun apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise wa talabalan numprih sapa man biak lawan arba'in ma ing perkara ngindallahi taala kang tetep ing dalem ngersane Allah tawaqahu mongko ngalungake ing man sinten Allah taala yaumal kiamati ing dalem dina kiamat bikiladin kelawan kalung min nurin saking nur niki lho dadi benjing wonten dina akhir kalih Allah dipun kalungi nur. Terus teng mriku setiap orang yang melihat orang dikalungi nur Allah kala wau wa ta'ajjabu lan gumun utawa gawok sapa al awwaluna pira-pira wong kang awal-awal kabeh wal akhiruna lan wong kang akhir-akhir kabeh min husnihi saking baguse man sing apal 40 hadis kala wau wa bahaihi lan cahayane man wa jamalihi lan baguse man wa min karomatillahi lan saking mulya oleh mulyaake Allah iyahu ing man waladhi demi dat ba'atsani kang ngutus sapa alladhi ing ingsun bil haqqi kelawan hak nabian hale dadi nabi man utawi sapane wong iku hafidho lamun apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise syafa'ahu mongko nrimo syafaate eman sinten Allah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat fi arba'ina ing dalem 40 apane alfa insanin sewune manungsa dadi sapa wong sing apal 40 hadis niku besok hari kiamat bisa memberi syafaat 40.000 orang bayane miman saking wong istaujaba kang netepi sapa man sing kedua annaro ing neraka wa yasfa'ulan paring pitulung utawa syafaat sapa kula wahidin saben-saben wong suwiji fi arba'ina ing dalem 40 apane alfan ewune ukhra kang weneh salah samarotin kelawan telu pira-pira ambalan waladzi demi zat bahasane kang ngutus sapa alladzi ing ingsun bil haqqi kelawan hak nabian hale dadi nabi manutawi sapane wong iku hafidho lamun apal sapa man iku hafidho lamun apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise sakwise apal wa alamaha lan mulangake sapa man ing arba'in annasa ing menungso aqtahu mongko paring ing man sinten Allah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat nasiban ing bagian min sawabi arba'ina saking ganjarane 40 apane rajulan wong lanange minal ibdali saking pira-pira wali ibdal wa yu'ti lan paring sinten Allah taala liman maring wong hafadho kang apal sapa man hadil arba'ina ing iki 40 apane hadisan hadise likuli hadisin iku kadue saben-saben hadis minha saking arba'in alfa malakin ing 1000 malaikat minal malaikati saking malaikat ya baknuna kang padha mbangun sapa alfa malak al kusura ing pira-pira panggung wal mada ini lan pira wal mada ini lan pira-pira wal mada ina lan pira-pira kutha ya rusuna
Rusuna lan nandur sapa man lahu rusuna lan nandur sapa alfa malak rusuna lan nandur sapa alfa malak lahu krana arai eman al asjara ing pira-pira uwit fil jannati ing dalem swarga wa fil jannati wallahu a'lam bisawab wa barik lana Allahumma fi jam'i kasbina wa hulli uqdal usri ayuhu armakhot amin amin ya Allah amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma shalli ala Muhammad.